Jih, gede kelatar kepanjenengan Bapak Ibu Galih ing wonten Paluombo kumpul suka rame lamongan. Pak Galih, Bu Galih, Paluombo kumpul mendengarkan. Jik gede kelatar sebisa balik kage sing tau apik karo Mas Tarjo nggih. Sebisa balik sing tau apik karo Mas Tejo. Menika kitunan saking Mas Tejo kang wonten London. Sing rumangsa tau apik. Saking Mas Tejo kang wonten London nggih. Sugeng mirsani midhangetke. Sing tau apik karo Mas Tejo. Pokoknya kudu eling. Ora ora yen bakal
jane awak kecek-kecek ge gaji manilong mampir mas doge prayogane toprak para muda besok gede wong kang dipercaya sing cek diageng dibuang barang sing ana grumbul dalane celeng nek silang koeng nek ora kumpul de cilirane gak barang nyeleweng koeng tuku edang cingkire cilik koeng gak goyang duwi bali abang ijo nek prapatan apa dik kuwi jenenge setopan topan dik jebule ya lan nek putih-putih nek kuburan apa dik kuwi jenenge pocongan Dik gondal gandul kok ora sarungan apa dik kuwi ngono ya kentongan ketongan jebule ya mas lane terus minal minul ora kotangan apa dik Tak doyo. jadi kuwi ngono wong gendeng sing turun dalan ono gandal gandul warna-warna ya dik ya ya mas iki jambung gawe noko sing kemandul jare pancen nikmat ya mas ya dik ono terono notomat takon mana ya dik lah semangka gondal gandul manggon ono kuping apa dik iki ngono sing kakek aku tekon ya mas yo takono sing geman